Baiklah hadirin yang berbahagia, untuk menghemat waktu dan mempersingkat jalannya mata acara yang akan kami gelar pada kesempatan malam yang berbahagia ini, maka dari seluruh kru Bina Remaja Indah Sandiwara mewakili pimpinan untuk membuka acara lembar perdana. Untuk itu, yuk fokuskan pandangan mata Anda. Inilah dia perform sang penari idola kita bersama sang bintang pantura BRI Bina Remaja Indah. Wis ngancik marang janji bareng janji kang wis nganti-nganti marang janji kang wis nganti yang mas nganti awan bengi nganti awan lan bengi
sepinangki Yomas Yomas Mudaresan pinangki Yomas Lilir sumilir Dene mati Kepirang ningangan-angan pasti duweni Yomas Yomas pasti duweni pengen bisa jadi sawiji Yomas jadi sawiji wong ayu si jantung ngati wong deno pantes luwih di sawange pantes luar di sawange kanan kiri sang selendro mangke bangsa niko jajane netrane angningali Yomas Yomas iso gampang ora iso nyuling iso nyawang ora iso duweni wong ayu ora duweni kali seni sandiwara bina remaja indah dipun pimpin langsung dumateng kang Ulis Uus Kusnara penanggung jawab kanggo kasudoni sesepuh Mimi Hajat Sarti pelindungi Bapak Ida Puji alamatipun saking Desa Mejasi Kecamatan Sriak Kabupaten Indramayu sedaya seminyak sini sedaya bosto sing duren sawit senangit caleg di serang nok ayu majikan nom senangit cal nok ayu majikan enom bosto dewek sing duwe duren sawit minangkane tuan rumah sing bayari sareng aye Audrey ne gede aye Audrey bapane danar mime danar sing ngaraning Taiwan dewe
sareng Mami Vika keding sina kertas biru Bok tuane Dede Vika keding sing paling eman dewe sareng bapane Polin sing de banyu segara wong tipare dewe Mas Ridone keding sing ana ning Jepang sareng nok Polin sareng Ameloy keding sareng Kang Tato sing de mujair nila Kang Tato sing de mujair nila dewe boten ketinggalan sareng Bunda Jatari keding nanang jake sing de lamut keding Yayuun Kang Darno Bemi aja cari ni sing duwe nok cinse Kang Kaji Udine keding Kang Kaji Udi calon ku Taman Sari Sereng Yayu Nur Kang Camange keding Kakang Aab eman saya Kakang Aab matur kasuwun sareng Papai Tita minangkan bos MNDW Papai Tita bos gua MM sareng bos Gontot bos Blatung keding nok Pupung Mama Pupung sing gandok dewe sareng Ai Audrey minangkane Ai Audrey sing tembangi senang icang tuan rumah sareng nok ayu majikan nom dewe kembang putih ning gelungan sing tritilan ngati-ati bapane Danar mine Danar sing ning Taiwan bapane Polin sing de banyu segara wong tipar Mas Rido sing ana ning Jepang sareng nok Polin keding sareng Kang Tato sing de mujair nila Kang Tato sing de mujair nila ciri wanci bagja diri demi aja cari ni sing duwe nok cinse wong Taman Sari Mimi aja cari ni sing duwe nok cinse Kang Kaji Udi calon ku Taman Sari ne keding sareng nok Rini sing ana ning kapal pesiar Kang Darno Yayu Uun Bunda Jatari ne keding bok tuane Jaki sing duwe langut sareng nok Tini sareng Bapak Rastan sareng Aha Studio ne keding sing duwe gambar bening aja lali Papai Tita minangkane bos gua MM Yayu Nur Kang Camange Yayu Nur Kang Camang sing de wilayah Kakang Ab sing dipikir kadang-kadang Kakang Ab ora rumasa kadang-kadang ora rumasa bosto sing duwe duren sawi semua digantung telaga ning awang-awang Kang Tato sing de mujair nila Kang Tato sing de mujair nila sareng papane Danar mine Danar minangkane sing ana ning Taiwan Mami Vika ne keding Mami Vika minangkane sing duwe kertas biru
Dede Fikangan paling eman sarang bapane Polin sing duwe banyu segara wong tipar dewe sempla-sempla limbiane pantas luas madi sawange nok ajeng Putri Ayu bina remaja indah nok ajeng seminggu masih kelingan nok ajeng sebulan rasa kebayang setahun rasa kayung-yung setahun manok ajeng rasa kayung rokok cenek pembuangan tegesaken omong kang dingin ay Audrey tegesaken Yayu Nur kang sama ngomong kang dingin sabarilen sabar toyan aja bae mah pegat balen mata kantok pakaian ay Audrey kang tato sing ge modern nila sang mimi aja carini sing denok pinsen kang kaji udi salonku dewe salonku Taman Sari sarang bunda hajat tarini keding boktone nanang jati sing delangut bareng adigi firman saya keting nok tini bapak rastang studio aja lagi selawase yen wis seling nembek kelingan ning amal perbuatane kakang angat ning amal perbuatane Yayu Nur kang caman aja sok digawe lamun papae tita bos tua ende nok pupung mama pupung sing duwe gantong bos pontot sarang bos blatunge keding sarang adlane sing duwe witine keding senang alip aja lali adlane sing duwe wit senang alip dewe bodong murah sangat pange gawe gagas ning pikiran Kang Darto Yayu Uun ning pikiran sareng Amelo sareng Kang Tato sing duwe mujair nilane keding bapane Polin sing duwe banyu segara minangkane wong tipar dewe Mas Rido sing ana ning Jepang nok Poline sing paling alim dewe bapane Danar Nene Danar sing ana ning Taiwan dewe sareng Mami Vika sing duwe kertas biru dewe boktuane Dede Vika emanglah sayang sareng Papai Wahyu nek ning wong Cabang Papai Wahyu Papa Wahyu wong Cabang mantan majikan Papa Wahyu mantan majikan dewe saking Cabang aja lali sakarukir gambar waktu welang pisan kaya kaca yang batin tetap ngakui senajan ning lagi
kira mungkir aya Audrey ning batin ma aya Audrey tetep mungkir amit mundur sepudaya kelepatan nyuwun agung pangapunten bosco sing duwe duren sawit senangit sare keding nok ayuna keding Was. Wait. Wah, Iya, oh ya Mane. iya bener. Iya bener. Duki. Anu Mas Dene, habis sore hujanan gitu. Kutak perang pusing pulang. Apa sih? Ya boh. Ya wis. Atis Kang Jamal. Nun. Awas. Woi.